وأصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم Hafidhu ala sholawati. Ayat niki nyela-nyelani utawa ngegangani ayat hukum tentang wong pegatan utawa wong omah-omah. Di tengah-tengah ayat perintah hukum sing nyela-nyelani niki. Makanya bunyi ayat niki ayat tentang pungkasane wong omah-omah. Ayat terakhir senang juz iki jek ayat mulai. Cuma nanti kalau nerangno bab sing ilang sing ora ono putih. Gitu kok nerangno tentang wajibane kita sedaya njogo salat 5 waktu. Dinapa kita ini nakli ini kuatan Al-Quran dan hadis. Salat niku ana hadis sing nerangno imamul amal. Salat iku pemimpine kabeh amal. Mula nalika pemimpine iku wis diterima apik kabeh amal ketemu apik. Nek ning Riyadhus Shalihin hadis sing rada dawa awal ma yasabu bihi abdu yaumal qiyamati as-shalah. Pertama kali sing dihisab dikoreksi sapa perbuatan kawula, perbuatan wong iku salat. Nek salate apik ditemu apik, monggo ditemu apik kabeh amal perbuatane. Nek salate elek iki salat tapi ora tepi salat rukune kok kurang bener iku piye dicukupno amal-amal sunah iki tambahno kekurangane. Lah nek salat tak salat iki malah nunun wong sing ninggal salat ku makon ora bakal diridani Gusti Allah, ora bakal iso mlebu swarga. Kita maknai dia mungkin diterangkan maknanya. Hafidhu ala sholawati. Hafidhu padha ngreksa sira kabeh ala sholawati ing atase pira-pira salat 5 waktu. Nah, sing diperintah ngeten iki berarti salat wajib 5 waktu. Lah prakteknya piye? Prakteknya diterangno Kanjeng Nabi teng hadis-hadise. Bare Kanjeng Nabi dawuh, "Ila
nah aku perintah sama saudaramu kabeh walu mastatum monggo lakonono sakwamu lakonono sakmampumu. Terus kalau hadis liya selalu kama raitumu li usolli kowe padha salat yo. Nek Quran kan boten enten rincian. Boten enten penjelasan salat apa wae, salate piye carane boten enten rincian sing jelas. Sing jelas nek Kanjeng Nabi mergo Kanjeng Nabi iku setiap ana perintah Rasulullah iku sing lakoni dhisik. Selalu kama raitumu li usolli. Kowe padha salat yo. Wae nek salat ini lho, ngene ngerti ya, terus dicatat hadis dari para sahabat dari malaikat. Setiap orang perintah nopo mawon niku Rasulullah selalu sing miwiti dhisik. Perintah sedekah Rasulullah itu sedekah dhisik. Perintah lupa Rasulullah lupa dhisik. Perintah poso Rasulullah poso dhisik. Perintah sholat sing khusyuk Rasulullah ya sholat dhisik sing khusyuk. Malah nanti aku sukune okumu wassolatil wusta lan sholat tengah. Gimana sholat tengah mulai saya mungkin terjemah sholat wusta sholat apa di terang wakumu lan bodoh jumenengo sira kabeh lillahi karena Allah boten jumenengo sholat maksudnya ando jumenengo sira kabeh lillahi karena Allah qanitina kalih usuk kabeh. Nah, berarti terang tafsir ini. Sholat itu kok begitu pentingnya diperintah oleh Quran dan diperintah oleh hadis. Iku nopo rahasianya. Sholat itu begitu pentingnya ibadah mulai nalika Kanjeng Nabi wayahe nopo dawuh sholat. Niku boten malaikat Jibril diwarai kon turun kon ngendani sholat boten. Perintah sholat niku nalika wis wayahe wajib. Niku Kanjeng Nabi ditimbali kiamat dening Gusti Allah minggah dumateng Sidratul Muntaha lan mustawa sowan dumateng Allah. Mulane nek tahiyat niku lafaz-lafate niku dipanggih nalika Kanjeng Nabi Isra ngalambana Mi'raj ngalambana Gusti Allah. At-tahiyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatu lillah utawi tahiyat utawi nek makna biyen ora robo ya penghargaan setinggi-tingginya iku kagungane Gusti Allah. Barokah kagungane Gusti Allah, sholawat salam kagungane Gusti Allah. Terus Gusti Allah dawuh salam dengan Nabi assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Iku salam Gusti Allah dengan Nabi. Muga keselamatan tetep Gusti Ramu ya Nabi. Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa Gusti Allah wa barakatuh. Terus Kanjeng Nabi mangsuli matur Gusti Allah assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin. Keselamatan kanggo marang aku lan kabeh dawuh Gusti Allah kang saleh-saleh. Niku nalika Mi'raj pangeran dawuh ngoten. Terus syahadat niku wonten sebagian imam sing nerangno kudu diucapno kudu boten. Tapi nek oke sing kalau amat asane kudu syahadat kudu asyhadu niku. Intine pripun salat niku siji-sijine wektu sing hubungno langsung karo manungsa karo Gustine karo pangerane. Uga nek salat iku ana obahe zahir obahe awak sing ning kono iku bisa nglancarke mlemeske kesehatane awak. Uga nek salat iku ana perlambangan macam-macam nuduhke awak iki wong asor sing mulya Gusti Allah. Pertama wae dibuka nggo takbir Allahu Akbar.
Sing artine Gusti Allah iku Maha Gedhe, Maha Agung, sapira dene. Awake dhewe iso jelasno sepira dene Gusti Allah. Ora iso ngartekno, ora jelasno kok awake dhewe roe mek sak pendelan. Gunung bisa sapira gedene wae kan ora iso jelasno. Jadi hitungane semene gedhe, tapi kan ora iso sak pendelan. Bumi sing dipanggoni iki wae gedene sepira awake dhewe mboten ngerti dene pacul iki dene mlaku dene turu dene nandur iku sepira gedene mboten ngerti. Mula awake dhewe mlaku Allahu Akbar eling Gusti Allah itu zat sing maha gedhe sing nyiptakno kabeh makhluk. Bumi iki nek jarene wong sing tau belajar astronomi ora ditoto ngono nganggo kamera sing mlaku mendhuwur. Bumi iki kan dibanding makhluk bicara ada sak bleduk. Lalu buka mendhuwur terus akhirnya bumi ketok kaya bal sing ngubengi bulan matahari. Buka mendhuwur terus akhirnya kaya sak kacang ijo ngubengi bal. Buka mendhuwur terus kamerane ngono. Kamera saja nek sing canggih ngono kamera. Buka mendhuwur terus saya ilang saya bleduk saya ilang mergo banget akeh lintang sing neng angkasa luar nang. Lah awake dhewe sepiro sak bunderane sak itu gak enek bumi iki nek dibandingno luase alam iki. Ora enek sak bal poli, ora enek sak bal tenis. Lah wong iki sak piro penduduk dunya iki antarane saiki 7 miliar. 7 miliar setengah. Iki manggone nek nemu bumi sing gedene nek dibandingno luase alam raya iki ora enek sak bal poli mboten enek. Ora ketok nek delok sing tau medsosan tau sekolah astronomi dipraktekno kaya kamera mlaku mendhuwur kamera tangi mlaku mendhuwur terus suwe-suwe bumi suwe-suwe ketok bentuke bener nyelot sini saya sini kaya bumi bulan matahari munggah mendhuwur terus kaya wakeh bumi kaya bumi kok pirang-pirang manusa wis kaketok. Mula kalau ngakoni nek awake dhewe iki cilik banget nek salah Allah Akbar Gusti Allah sing gedhe aku iki cilik kuwi nek artine nang ati mulya ora Allah Akbar aku wong pakak kok dinyek Allah Akbar aku gagah kok dindo kudune ilang resik ora enek awake dhewe cilik banget wong dilane sepira Gusti Allah ra iso iki awake dhewe dicilikno dilembutno sak cilik-cilike sak asor-asore. Muni Allahu Akbar tapi sing ketok kehebatane awake dhewe aku pakate. Aku wong sugih dinyek. Aku wong dituake. Ora ketok Gusti Allah sing ketok malah awake dhewe. Iku tentang gimana caranya bersama Allahu Akbar. Terus dia semua maknai nek sujud niku kon ibaratnya sampai sujud nek Gusti Allah iku bathuk niku anggota tubuh sing paling dhuwur kon ngeplekno sak cendhek-cendheke ngasor nek Gusti Allah. Mergo sujud iku panggonan sing paling cedhak antara makhluk nek Gusti Allah. Kula sebagian kiai ora seneng nek lemekan sajadah, seneng sujud nek lemah. Rukunan karo lemah istilahnya itu biyen rukunan karo bumi. Jadi sayangi tenang bumine karo sujud Gusti Allah dipene Gusti Allah nyanyi bumine nang ati ibarate kaya bumi. Sepurane bumi kowe sayang ya tak ida tak paculi tak uyuhi tak isingi aku berdugal aku sopen lawas segal yo bakal beruntal sopen nang kedua aku jodoh cepet di bumi ati diwarai jembrung yang ngono diwarai atine kon matur itu kabeh dina mlaku nang bumi ora sing mlaku nang awak-awak bumi paculi terus ya dikeruki paculi isi dulu yo banyak sing tau ngerasa matur nuwun ning bumi iki iso omong nek diwasana Gusti Allah iki kopi ning surat nang
tiapo an aukarha tiapo beda lebihan itu nalika nyiptakno dawuh ning langit lan bumi kowe madhepa tumeka ning aku tauan aukarha terserah kowe taat utawa kepeksa taat didhawuhi ngoten bumi mek langit bumi ini termatur qala ataina qai'in banjur bumi mek langit matur sendika Gusti kula patuh tunduk dumateng panjenengan. Bumi mek langit matur ngono ning Quran. Mulane dhewe di samping sujud niku bathuk niku panggonan sing paling dhuwur saka awak direndahno ben latihan tawadhu ben latihan anda pasor karo latihan rukunan ambek mergo lawas sehingga awake dhewe kan tetep bakal diutal bumi mati. Nek wis kalbune yo ben aku coba sepet yo bumi sepurane bumi kowe tak jaga isi ya yang nek ising yo dandang-dandang sak tubuhku kowe tak keruki batesan kon karep maculi wae oleh yo tukaran ambek toko sawahku aku ora gawe tak maculi tak tukaran ya sebab wae sing iso rendahno atine awake dhewe ngono iku pelajarannya ana yang hadirul sholat lo hafidhu sholawati ana nek hadis as-sholatu mi'rajul mu'min sholat itu munggahe wong marang Gusti Allah atine maksude mi'raj wong mukmin kula perintahke nek Quran lan hadis lasaran iki prakteknya dipraktekkan Nabi ingin ada keterangan bocah-bocah kita sholat itu salat itu ada prakteknya gini salat itu cuma lima ada kalau cek baru mulai dulu baru mulai ruku dan sempurna ruku mulai kami tidak yang sempurna sujud mulai dimulai sujud yang belum sempurna sujud lagi unggul mulai ngadeg yang itu dipraktekkan prakteknya yang hadis yang nama hadis para ahli ulama mulane ana wong biyen sing ngesakno ame wong guri-guri saiki mergo ngerti wong guri-guri padha prepare padha megah belajar terus digawe buku pintar dirangkai dalam bentuk kitab ana kitab oke Fathul Qorib ana Fathul Mu'in ana Fathul Wahhab ana I'anatul Talibin ana Iqna ana Bajuri lan liyane ora kuwi mergo sayange ulama biyen wong-wong buri sing teko iki jaman sampe maju wong padha ora iso terus memahami Quran secara lengkap ora iso memahami hadis secara lengkap piye lek memahami kok hafal ora malah maka beliau sing gawe buku-buku pintar panduan terus saiki kitab-kitab iki terus dianggap dadi buku pintar sing memberi panduan suklak wong ibadah salat ibadah poso mergo beliau sing usul sing luwih akeh hafalane hafal Quran Imam Syafi'i kudu dicetak hafal juta hadis Imam Bukhari sing diandal-andalno wong ahli hadis niku sing murid Imam Syafi'i hafal 500.000 hadis tak riwayate Quran jangan ditanya umur 7 tahun wis hafal banyak umur 10 tahun wis mulang wis mulang dadi ustaz dadi syekh Imam Syafi'i lane kok saiki kan ora nutut ora iso dirangkaikanlah disusunkanlah dikarangno kitab petunjuk ibadah sing jenenge kitab fikih lane mulai cepete atau ngaji ngene kita harus berpegang teguh pada Quran dan hadis piye nek kami di pondok ngalor itu ngono wong sholat setes harus berpegang teguh kembali pada Quran kembali nang ndi main di Quran aku tuh aku tak melok kembali pada Quran dan hadis ngaji nang kiai ngaji kitab pintar dan dulu kembali pada Quran untuk buka terjemah orang nek asal guru sulit terjemah itu orang tafsir kembali
ada hadis buka hadis orang sempurna sebab bulu hadis yang terjemah pengen ngerti yo ngaji ya sing tau ngaji lah. Nah ulama-ulama biyen ngarang kitab itu nek dipikir ahli tafsir sing tuwa sing sepuh dhewe yo atau bari itu jare atas itu jare atau bari kuwi iki kira-kira tahun 300-an Hijriah tafsir kedua itu nek kitab tafsir 16 juz dek nek mikir saiki rugi nek ngarang nek nulis piye nek angen-angen nek ngarang piye 16 juz ya bane sakmene yo dilake dijejer iku terus saiki nek nulis piye urung enek alat sing takip yen enek sing penting arah urung enek disket yo ngrangkai dhisik muni ngarang muni ngapalno terus ditulis sampai santrine nek sing nulis ngene lha dadi kita sambar-bar iku nek ngarang piye nek nulis piye ora usah ngarang yen wong saiki maca tok lho nganti mati ora iso saiki tak kabare sampe nek ora pentinge nek harokate maca tok iku ora kabratno nek lha kuwi padahal karangan kita ora ditok ratusan kaya Imam Syafi'i karangan kita atusan kita jenenge kita ratusan kita Ar-Risalah itu bahas tentang hukum-hukum oke sing dasar kita saiki ngaji mantep balaghah kuwi dijaluki fatwa ora wajah kon ngirim surat terus ngirim surat kan deleng 700 halaman diperkirakan 700 halaman dadi kitab Ar-Risalah saiki surat kok iso 700 halaman 350 lembar cakupan wae kuwi dadi kitab patokan usul fikih terus kita tahu iku nek ngarang ibadah Imam Syafi'i ini umure ping 54 tahun iso ngarang kitab atusan kitab iso hafal Quran umur 7 tahun apa mati 1 juta hadis iki waktune lek nganggo piye terus daneo cerdas Imam Syafi'i ceritane nalika cek bocah itu nang Masjidil Haram sangkane laire ning sekolah niku ora roh tak butuh laire dong sing kita itu seorang sekolah ini saiki wilayah Palestina sing dikuasai Israel Askelon laire cek ini urung-urung kan ketinggal itu bapake terus kemudian duwe hijrah dari Mekah ini kerja boleh pandu biayai hidupnya lah Imam Syafi'i kalau mencuri dengar tok niku nang Syekh Waqi itu gune Imam Syafi'i sing pertama nah niku Syekh Waqi marahi ngapalno nang santri liyane Imam Syafi'i sing tok iku wis apale luwih dhisik sampai sakitnya sing diwarai diblek iku apale luwih dhisik jadi wis dikasih to sak petuke apa dienggo catetan ono kreweng ono apa jadi pecah-pecah kayu apa balung iki sak petuke dienggo nyatet ngelu senenge nulis bayane mulane nang omahe dhewe iku buat pecahan kreweng pecahan apa jadi balung dienggo nulis kata-kata ngelune sing dirunggu kok budune Pak jadi itu apa sih diberi kecerdasan dari sosial di umur 7 tahun sampai bukan lain umur 10 tahun wis jadi mufti umur 4 tahun itu terkenal yang romantis kayak bojone gitu romantis piye lah sing ora ono salat iku imam-imam sing biyen iku mergo nek Quran boten lengkap sing jelas Kanjeng Nabi dipraktekno langsung nek salat lah wae dhewe Kanjeng Nabi sing menangi sahabat itu pas santrine Kanjeng Nabi sahabat terus praktekno nek ngene tabiin niku santrine sahabat tabiin terus mulang tabiin niku santrine tabiin sak ngisor terus ngulang para ulama sak ngisor nanti tekan saniki ngulang kiai yang saiki lha rondo kiai iki nek
lah juga sholat pipi. Bisa bermain tafsir. Lah saya juga bilang nekani sholat neng waktu nih. Nah, nanti ditakoni. Lanjut habis ngamal sing saya niku ngamal apa aja Nabi. Sholat ana sak jero waktu nih. Iya, betul ya. Sholat maghrib ya neng waktu nih maghrib. Ora kudu cengkling ada itu langsung ora, tapi sak jero waktu. Lah sak jero waktu itu sing utama neng awal waktu. Sing utama nang awal waktu ora kling barang anu adzan langsung ngadeg ora yo enek waktu kira-kira dienggo imbo mangan tek sak manganan sak wakan sak ngombene ana hadise lan tak ana badhe ana ngaji dadi ora terus sare kudu dageke adzan dan omah dan ngadeg ora ngono iku ora gede wetenge wae ora ngono iku carane antara salat sampai omat itu enak waktu kira-kira dulu sak manganan orang kosolah ini orang kosolah sak kombinan warak doa yang Arabnya kalau dua langsung kan berangno jenanya pada terangno tentang sholat jamaah sampai buka jelasno cerita upapane senek sawisan salat buka masak ini dan jauh karena makan sore iso buka wis tampilan sawisan melu nang ngarepe ana es ana wak ana sambel macam-macam lah buka ngono rungu ambekan ngono ki apike piye imbos sik apa biasanya kayak sih terus buka imbos sik apa jamaah sik nah jamaah sik malah ora patek sunah sunahe mangan dhisik kok wah kaya ya cepet tapi ngamuk sunahe iki malah imbose karo masane terus ora berjamaah jamaah imbo sing akeh kuwi ya iya jamaah blek sing akeh jamaah kumpul padha ibu upamane modho sing salate sing anu ora ada gede oleh dia blok sik iki sing muni ngono ki pamane sing muni ngono ku goblok kan bangga pamer goblok ki apike mbok dhisik tapi ya sawakan terus tambung sampai ping 3 yo israf jenenge lelewean terus ora lanang saiki kudu ora kudu sik sing kudu sik sak ora karo jemput nek telu yo entek kune carane jaga salat iku salat ing dalam waktune dadi biada iha fi awqatiha wa maghrib ya nang jerone wektu maghrib aja maghrib dilakoni nang mampir isya salat asar ya nang jerone wektu asar aja nganti salat asar dilakoni nang jerone wektu maghrib salat zuhur ya dilakoni nang jerone wektu zuhur aja nganti wis para abane lagi masak gede ben ora kena nas bahwa lil musallina ladina ma sholatihim sahun bahwa sila komencet ana sing manane neraka wel iki enek jenenge neraka wel tapi enek jurang sing manggon ning jero neraka jahanam jenenge wel sila banget wong sing gawene salat tapi salate alladzina hum sholatihim sahun salate itu gampang ora netepi sak rukune ora netepi tidak pas waktune alladzina hum yura'un salate pamer juga wong lu aku ya salat jamaah aku ali salat tahajud apa kita beli ngono bare yura'un iki termasuk wong sing di nas Al-Quran pamer untuk nolong salat untuk nolong wa sholatil wusta kan jogonen sholat tengah ya apa enek sing nerangno sholat tengah iku sholat
sholat tengah ana sing nerangno sholat asar iki mergo asar iki di tengah-tengah antara sholat sing awan lan sholat bengi. Subuh ambek zuhur kan wis nang rino. Maghrib ambek isya wis nang bengi dadi disebut sholat asar itu sholat tengah-tengah diarani ngoten. Terus asar itu ketoke kaya gampang tapi waktu paling nanggung wong biasane nek jamaah asar terus jam 3. Jam 3 wong wedhus kan cek crempeng-crempeng wedhus ra ngira terus leren terus wudu terus jamaah ngasih. Ora tau tumuan aja nek salat asar subuh ae. Dibaten tok bukan wedhus mungkin. Salate apa posone yo sing akeh lho sing akeh posone yo ulane tok. Rumangsane nek wis bahkan dia aku ya poso mulane poso tapi mungkin blok-blok iki masane wis kendel mon padahal mergawe sing ditetepno dilakoni ning jalan nglakoni karo nglakoni dosa asile dadi ra barokah lakoni dosa pi ra poso iki dosa lha rezeki karo nglakoni maksiat ya gene dadi rezeki ora barokah. Orang barokah wong sing gampang ibadah poso-poso jedal mangan tantem dengan bangga kok gawe ora nyolong-olong iki lho kok kanilah mbok bakul lah duwe rezeki ora kena barokah wis mesti gak barokah. Mergo apa mergawe kok karo nglakoni maksiat karo duraka nglakoni dosa ninggal perintah Gusti Allah. Dadi duit pakak manah anane ditoto. Dadi duit pakakno bojone nang contoh ukur pegawe ora netepi ibadah ning Gusti Allah ning maksiat. Jadi ada sing nerangno salat wusta itu salat asar. Ana sing nerangno salat wusta itu salat zuhur. Salat zuhur mergo apa salat sing abot tengah-tengahe aman. Nalika panas banget Rasulullah pas jamaah panas bol kempleng-kempleng. Kalau selingnya lagi nikser terus baru gak sholat ditengok enek jamaahnya berdenteng terus jadi sahabat berulangnya turunnya sholat ini ayat ini sholat bilmustol wa kumulan podo jumeneng kabeh lai konitin bila namanya khusyuk artinya madhep Gusti Allah khusyuk taat patuh tunduk ning Gusti Allah mergo apa sujud iku panggonan sing paling cedhak ambek Gusti Allah. Tempat paling cedhak ning Gusti Allah yaitu tempat nalika sujud. Lah sebab turute ayat iki aneh. Ayat iki sak ayat tapi sebabnya ana loro. Sing kumulai konitin iki jangan biyen iku wong salat nalika anyar-anyar dilan sipno iku karo salat sik gembreng. Kalau saat itu jangan berarti gembreng. Kalau Allah Akbar sudah salah, itu terus dikeloroi. Lambi kok apik kan? Iya, ada kepulangan. Terus salah nek. Cara biyen ngono, dene cetak terang nang bapak. Nah, nek awal-awal diwajibno, iki yo ketakoki wong kunci cara kene. Kuncine ora Pak. Juga ora nang guru lemari kalau salah itu keberanian menurut biyen nek anyar-anyaran ngono. Tak ngaji, tak tenang, jamaah, tenang sholat itu. Jadi keberbiang ini, bukan itu kan. Bukan apa salah berkat, jadi kecewa aku ini dua kali iya. Aku yo senang-senang, terus nonton salah nih, cara-cara ini terus jadi yang Nabi terus jauh, jadi turunnya sebab turunnya ini. Yang kabeh iku yunaji robbakum kowe iki lagi madhep nang pangeranmu lho nek bersalah nek lagi salah padha menengo aja omongan lagi didhawuhi ngono terus dadi sebab turune ayat aku mulai politik kalih anteng kabeh iso dimaknani anteng utawa sabite iki dadi biyen nek salah iku bener ya ora bakal ngurung-urung ayat iki kok turune berangsur pas awal-awal diwajibno. Nenek hadis ana wong Arabi Badui. Arabi
Arabiyun. Angger katane Arabiyun dadi Arabi pedalaman. Marane masjid kuwi langsung masjid biyen jelek, lantene palemah biasa, dhuwure payone klepak kurma Masjid Nabawi. Jelek. Masjid iki langsung uyah nang swajane turu ngono. Wong sahabat yo ngamuk. Wah ini, udah putar bahasa kena suatu ini loh, kanjeng Nabi dia, aja, ben untuk satu toke, kanjeng Nabi sadar ya aja ben orang sanggup petai itu mampu yang lain kalau yo mantul orang-orangnya arok loh, ben untuk, kalau harus untuk kok guyangan ngaku baju, dia nih bilang baju langsung ambil, tapi jangan bayangkan masjid saiki, masjidnya dia lemah biasa. Salah ana sing gembrembyeng, ana sing loro-loroan kok bature, ana cara diceluk. Apa? Saya aku cek salah nyawni ngono, terus biyen ngono apa-apane. Terus ana dawuh bahwa mulai politik. Nek hadis innakum munajiro bahwa kowe iki lagi munajat jagungan kowe pangeranmu aja gembrembyeng dhewe nglatrah kowe iki. Terus disebab turun ayat ini waku lillahi qanitin wa in khiftum mongkolamun wedi sapa sira kabeh. Salat itu menunjukno betapa pentingnya dalam kondisi apapun. Salat gak harus ditinggal beda mek poso, nek lunga oleh muka, nek lara oleh muka. Salat iku mbah lunga mbah lara, mbok sehat, mbok lara, mbok sibuk, mbok ora sibuk, salat kudu tetep dilakoni. Ora kena ditinggal tapi ana tata carane. Nek lunga oleh dijamak dikosor. Nek ora iso jamak kosor piye kaya nang pesawat umpamane. Nang pesawat iku kene Madinah kan sarang jam, kene Mekah sarang jam. Untuk nek kene Amerika malah 20 jam. Ngono iku piye nek sangat apa kaya ora iso kaya nang nganti tak iso pesawat kemasane kursine terus kaya digoleki singa duduk tok. Kursine iki nek nglapi angger api digawe wong dilapi dikongkon sing apa jenenge diwalah sing pembersih terus wangi. Engko medhun yo dilap neh. Dadi ora iso nang pesawat iku ape apa ape kayamu gak iso enek duduke sak iki ora sipol. Terus ning tahu tak tidak tahu buka tahu. Tahu pisan. Guri-guri iki tapi nek durek Pak. Tapi kan wis ora pesawat normal. Tahu dumek bane barang. Nek penumpang dumek bane gak oleh seneni. Dek kan anu wong jero dadi oleh. Aku lupa normal tahu tapi dumek bane gak oleh. Sumene apa ya? Tapi pesawat ini ora enak beduke ora iso tayang. Carane piye? Syarat hormatil waktu. Hormat waktu piye? Ngormati waktu nek salat dhuwur ya salat dhuwur ora Allahu Akbar dibacane nganti maca yo sak isone tak kudu sak isone ora kudu wudu. Ora tekan di sauri dikondo. Lah nek kondisi mencekam piye ya ana istilah salat khauf sing disebut nang kene iki. Salat khauf saiki wis gak pernah dipraktekno nang kene mergo ora kondisi perang. Terus perangnya zaman saiki ora perang model konvensional tradisional biyen nganggo pedang gak. Perang saiki padha ado wong ora melok tik nganggo lewat terus iso senjatane mlayu golek iki. Ana salat khauf biyen iku salat dalam kondisi wedi, baik itu mau pola wedi sapa sira kabeh wali jalan monggo kalih mlaku karo mlaku mergo perang wis seru ya wis perang
Ora sing tua iki wong tua nganggur atau ngaji dek piye ya ora dong. Salat khofi ada 3 model. Meskipun saiki ora enek musuh sing model kaya piye tapi kudu di murid-murid di ngerteni. Model pertama musuh saka guri piye carane jamaah. Model kedua musuh saka depan. Model ketiga wis perang geget dalam perang wis seru. Kuwi model ketiga. Sing disebut nek Quran iki Pak Hiktum iki sing model kedua dan ketiga. Ketiga aja malah perang kampung piye ya sang Allahu Akbar ya tok. Nah saya tidak enak tapi aja dianggap pas kidos geget iki ora oleh kaya liat tok kaya surat Khauf lho. Bodho malaikat ngono terus ora dinggo golek pangan karo kali anake golek bondo nang mah pangane dipangan saula cek turah kakas kok. Nakar-nakar terus kuwatir lesu jadi anak. Dua anake tengok-tengok nanti saula iki cek wae itu. Nakar-nakar terus dilewati bahasa. Maksane bapak urip 300 tahun. Bari jalan Al-Qur'an iki nyokokno nek perang wis greget. Terus saling berhadapan musuh. Ki salate piye ya nek baca Allahu Akbar cukup sak rakaat dalam wudu sak rakaat tapi nek dibaca tok maca yo sak isone ngono karo nyekeli pedang karo apa babar ya Allahu Akbar niat tok pengiran semua perso tapi niat salat tetep ora kena ditinggal ki kuduno nek salat iku ibadah sing paling penting sing ora oleh gampang aja nek alasan jauh kono ya wis ora ono aku repot dia tuh bodoh nek ngene piye yo ben malah repot yo koyo nek tak jauh itu ora iso mangan piye nek ra terus mententang kuwi terus wo bakal kiamat jagatmu do piye to utawa nek ra ditutup oleh ngetutno kebu jane ya singo dan orang-orang lain ngono dek Gusti. Nek kebune wis nyengkakno jam 5:30 nek dono terus to sesuk terus apa dihukum polisi nang piye rek kok nguli kedine nek sing di sawah tuan tanah yang dari Gusti Allah. Dadi aja nek alasan ngedos utawa ketokno kebu utawa tandur halal. Tandur itu sing golek apa nek wong opah. Golek opah kok nambal uripe nek golek opah mati kali kan piye. Wong tandur yo golek numpuk bubar tandur masane nek ra numpuk Gusti Allah ra iso ngene rezeki. Salah kudu ditinggal. Sik golek terus nek golek Bila berjanji dilewangi dengan batas yang kuwi bakal ditusuk betul akhir rugi loh rugi gede. Baiklah amin itu mongkolamun aman karo sira kabeh wis normal meneh salate aman ora perang terus saiki ora lalungan ora musafir ora usum-usuman wa mongko padha eling Gusti Allah Gusti Allah kama alama kaya barang alamakan wis wae ngerti aweh ngerti sapa Allah kum ing sira kabeh mae barang lan takun kang ora sira kabeh ora ta'ala